Panitia ngaturaken dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa. Nggih, monggo Pak. Nggih, lajeng diaturaken dumateng Ki Dalang. HRY Channel Gunung Kawi.
Santi Gonggo Gonggo Trigonggo Durga Mendak Kala Sirna Suradira Jayane lan lebur dening pangastuti Ambuka Wiwara Purwaning carita caritane kang inggih Purwa Purwanira carma kang kinarek ginambal sinungging mineka jalma jamanira para wali ulah mangolah ring agama agemane budi luhur kelir ginelan pepindhane jagat gunelan lare awarna putih putih ingkang mengkur disuci jagat iku sepating suci tegese datang kalepetan ing dudusan anane dosa awit saka polahe manungsa bencong ibarat obor ing jagat surya candra lan kartika gedhog lan keprak keketeke jantung gendhing lan tembang lagune urip bunga kelawan susah dalang iku utusane Gusti minangka anyolaken wayang minangka apa wayangane urip Allah becik bener kelawan luput saya digambarane carita ing kono anane ya mung loro bunga susah lanang wadon ala kelawan becik sing becik tinulata sing ala sing kirana sapa sing andhesi ala ing kono wahyune sirna senane wayang rampung uga mlebu kotak tanpa beda manungsa ya mung bedane yen to wayang rampung uga mlebu kotak sisa bisa dianggo maneh nanging yen to manungsa sing mlebu kotak bakal nampa pengadilan suci saka Gusti kang peping dumadi mundhut wae pangarti kuwi ditome yo ing kono manungsa bakal ngerti lan weruh yen to sejatine pangkat derajat bondo donya ora aji
bumatur marang sang mogaya yo sawiring warna kang Kanjeng Diwaji pitukonipun anggen kula nampi wahyu kedah tinumbalan sindanipun bunden kula ing amarta inggih punika paman Prabu Puntadewa pramila anggen kula malah siba nyuwun sing mila sandika Kanjeng Rama Diwaji sagedipun kula nampi wahyu ing kasebat Kanjeng Kanjeng Diwaji sinten malih ingkang kula sambati dalem namung jenandika mila marga pundi ingkang kedah kula liwati sarana menapa ingkang kedah kula cawisaken sagedipun kula mujutaken sinten
ben kula ing ngamarta Kanjeng Diraji minangka pituko nangkene kula nampi nugroho Pananging yo mangun kon kandukan bembang Lemo tanpo Amin kusang biak kula sendikan omong ngepak dalu
Anu Pak. Gawanun senjata cakra iki. Golek ana Prabu Puntadewa. Pantenono Puntadewa. Aduh.
Senopal Kulo segaring warik kejegur samudra awan kulo makunang ngono lumebak penyuku mamban Katonaga sempurna Yayu sanggeni apa kan aku karo kowe kajibah jaga Siwa Prabu Kuntadewa nggone Talabrata aning pucuking Gunung Jamurdipa. Iya Kakang pancen bener. Ya awake dhewe pirang-pirang dina ora mulih. Iki pirang-pirang dina ora mulih ndoro. Ndarung. Iya kan? Ojo kuwatir lah iya. Ijen tak korwang awake dhewe. Ojo leleng. Iya Kakang. Nanging ngene yo Kakang. Jroning aku sowan panjenengane yang padha menang. Yen ku jaga Siwa Kuntadewa nggone Talabrata kuwi diparingi pusaka. Nah, dayane pusaka iki kena kanggo nrapa musuh saka kadohan. Tegese piye ya? Pusaka iki mengko dayane kanggo nyawang sapa musuh kang bakal berbeda Siwa Kuntadewa nggone Talabrata. Ngono. Coba ayo Kakang, coba nganggo dayane pusaka iki sapa sing katon ana sajroning pusaka iki ya kuwi musuh kang bakal dadi bedani Siwa Kuntadewa nggone tampa aning pucuking Gunung Jamurdipa. Ngono ya iya Kakang. Wah iki nek jaman saiki apa keker ngono apa piye? Iya Kakang. Oh iya, coba. Langit tinggal pulau nyendang kata kedua. Loh, lah kek wong ayu-ayu. Oh, sinden. Loh, nih. Piye ya? Maksud poanmu mang. Sing katon ana jroning pusaka ya kuwi wujuding musuh. Mongko yen toko anoman kuwi pepundhene awake dhewe. Apa ya tinemu ala bocah kuwi. Ngene lho. Kakang Bumatraka Sura kuwi kepingin kedunungan wahyu. Kanggo busadari praja Prajutasra ingkang nandhang dalu. Njaluk tulung Siwa Prabu Bathara Kresna banjur Siwa Anoman kuwi tinimbalan seba digawani senjata cakra kon mateni Siwa Prabu Kuntadewa. Yen pancen kowe mangkono aja dijariki. Ayo dicegat wae. Aja nganti Siwa Prabu Kuntadewa beda diri Siwa Anoman. Nanging eling yo Kakang, aku karo kowe iki kamuda. Arep dikaya apa Siwa Anoman kuwi pepundhene awake dhewe.
yen kena dipambi utawa dikandhekake ora kena ya diacal kuwi kok ya aluse kowe agale aku ora usah suwi-suwi ndang grut blas wis Wanona iya panjenengan bakal tindak ngendi to wo purmongang lang bawono bakal umayu ning bawono tegese nata jagat sakisine iya lah kok nggawa senjata cakra kuwi kagungane sapa wae iki piye to cakra iki Kresna tak ngerti kenapa ah kesuwen iki kok coba kok lah kok nggawa senjata cakra lah kagungane Siwa Kresna kuwi arep mau apa ketemu karo bocah wasis ora usah dadak gebleng coba lah kok gawa senjata cakra kagungane Siwa Kresna kok apa kegatel tanganku
Wanuman apa Wirasena kowe nggo senjata cakra kuwi arep apa nek ora kanggo mateni Swa Puntadewa ya apa ora kowe batal ayo saiki aja Siwa Prabu Puntadewa sing duweni penangan ngreksa utawa jaga jenengane kena kowe arep mateni Swa Puntadewa lan kaono batange Antasena wis siji kan Antasena aja ngono Wanuman kuwi sekti Mandraguna Anoman sekti ki biyen Anoman sekti ki biyen jaman Ramayana Lilata Antasena B ya pancen bener aku minangka dutane Simbul Darawati ya wakmu Prabu Bathara Kresna minangka pitukane Buma entuk wahyu kudu ditumbali sedane Simbul Puntadewa yen pancen kowe malang bakal tak putungi ayo yen pancen kowe dadi Ubrita Anoman ae ngono lah bakal dhisik senjata cakra adu tosing klit tosing balung cuma praktek otot musuh Antasena
Leleng. Ayo. Weh. Yo. Bocah kementus. Tanane lo mebut ingkang mawa iso kendang bukti pramugya Antasena. Wanoman kowe mangapa kalah Pak bener kandhamu Wanoman ki nadyan tata isi sekti mandra aku ora takon paham ini Pak ya paham nggonmu mangsa dhuwit mau lho mangapa Pak wah aku ditamani pedhot ingkang mawa iso kendang aku ora takon perkara iki lho menang apa kalah? Kalah. Kata jadi perkiraane pinten? Aku ni kalah bae kok sajae iki pekine 12. Sino. Napa langkone kok ini? Lakone napa iki? Wah. Piye iki? Mongko Wanoman payu gale lontak arep payu dene mati. Nek ngono melu aku Kakak. Balas yo. Wah, lho, piye kan? Sapine itu. Piye kan? Kuwi lho delok sapine wedok. Oh iya. Ketok juwewek. Ngono diwangi rebutan. Geger-geger dunya. Terus karepmu iki piye? Ini Kakang. Batang kewan alas iki bakal tak wadahi Gendhoga. Jenenge ingsun bakal
Panimba Warna Siwa Prabu Indrawati. Lah kowe Kakang Antasena go bakal tak dandani seragammu memper Siwapati Udawa. Oh ya manut aku nih. Kudu ngoyo. Nek cara nggonku kudu ora disipe. Oh ngono. Tadi. Ya. Tapi juga interaksi lho. Pengen iki padha karo Kokrasana ya aja disipe. Neng kiwa toleran ya ra. Wiwit dina iki kowe kudu basa karo aku gak. Masutil. Nganti aku kon basa tak deleh seragamku. Aku mau deleh ning ndi ya gelem kok. Gampang ya gelem. Aku saking patenku. Odo-odo lho tak gambangi. Gondel. Ya wis sing penting melu wae ya. Gitu. Pokoke melu wae. Ya, Kakang Dawa piye? Panoman dinteni ana kene.
siring samiwana mrih panjenengan ingsun tarak broto tetekian ing pucuking gunung Damur Dipa kene Kakang Ismoyo lae ndregek ugek sadwita Doro jeneng dika niku Tapa Brata nyadong tumurune wahyu Gus wahyu niku wahya niku gaib niku nek disawang ora katon nanging mawa daya pangaribaya ageng Doro wahyu niku sipate suci tegese golek kurungan kencana niku nggih milih panggonan ingkang resik. Pramila saking menika Gus, kula sak anak-anak kula tansah derek sumanding dara kula. Mula Bendara tansah kadherekaken Semar menika ampun ngantos samar. Anake Semar menika Nala Gareng. Nala menika Ati Gareng menika Gareng menika resik. Mripate kira sik aja nganti gampang nyawang. Sik sadurunge mau dudu darbene. Tangane cekot aja sok pinek barange liyan. Sikile gedhe kudu tansah lumaku ing reh kabudikan. Adine jenenge Petruk tegese patrape wong jejaluk. Tangane dawa, sikile dawa. Tegese jangkae amba. Kudu tansah sarta anggadhahi gayuhan ingkang luhur. Artinya piye Pak? Wah nek Bagonge artine keparah. Wah elek bener. Monggo Doro kula aturi tekun diageantuk
kenang ketakan penjangkani nggih Den menorek mangoswa ngambrenen dadi karunaning kaswasi aning marga malaku sang gondoan ratmuton lalu mangulati surya marang sang wayah amor wayanto kocak kacang to kaya mangkul ditentang ana ingkang samya nyabawa lamun kaperbawan dawuh pendidikanipun Nata Agung ing Amarta Prabu Kuntadewa lumuntur nenggih Panakawan Kyai Lurah Semar Nuragare Pitung Sumawara Bagong macah swasana sampun ya ingkang samya seba kepepet lho teman-teman soalipun mayang gosip sakal ora rinangkul kenempe kempe tok sang retnaning pawono ayo kita kawalan Ulang dia tu kok. Asli ni kok. yo ketukan sing tias yo ketukan kudu ingsun waspadake iki mayang Gosetoyo Anoman ingkang nembe wae tumeka Anoman padha bagya sak tekamu Anoman kawula tinggi sinuwun paring pangestu paduka tansah nanggih ing karahayun suwanipun ingkang abdi kula pun Anoman sugeng kula mugi kunjuk sinuwun ya Anoman ndak tampa agawe gedene yas ingsun prayogake lungguhe yo Anoman kados boten kirang prayogi sinuwun Anoman sugeng kula kunjuk Anoman sugeng kula kunjuk iya nggih Antaraja lan Gatotkaca wis ndak tampa Ndara Anoman jenenge Den inggih Kyai Semar pangestunipun tansah nanggih ing karahayun Waduh Anoman winjeng Nara Gareng padha waras Waduh Anoman wilujeng Den pituk iya padha waras Dodo Anoman wilujeng Den iya Bagong pendungamu mangku Anoman yen to ndak waspadake nggawa ganti anggonmu tumeka mapananing pucuking gunung jamur dipa kene ana parigawe apa Anoman ijinuwun kaparenga matur menawi wonten atur kula ingkang boten meranani penggalih
yagung ing asana paduka sinuwun Puntadewa. Nggih, ana luput boya dadi ngapa Anoman. Sinuwun anggih kula suwan dipun utus sesembahan kula sinuwun Prabu Bathara Kresna. Kowe diutus sapa Anoman? Kula dipun utus supados ngadeg wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Sakwise kowe ngadeg ana ngarepanku wigatine apa? Wigatosipun inggih menika kula supados kula ngaturaken wigatosipun. Lah iya wigatine apa? Wigatosipun inggih menika lah inggih menika ora lho kok manuk Bu sastrane ora runtut blas sastrane kok kami sontolen kami apa kok kami sontolen aku dilek kleru lho Anoman gage matur sinuwun bloko mawon anggen kula suwan padha paduka nuwun nyawa paduka apune tumbaling bomo badhe api wahyu
mampir ngombe terus neng jagat akhirat wangsung le pengiran kang becik tumindakipun Yogyanto kasuwargan Endoro Utodewa badhe tindak pundi Den Kakang Semar Yogini Gatotkaca lan Antarja kladuk wani kurang budiga jemparani anoman ingkang bakal nindakake perintahe Koko Prabu Indrawati Kyai Den jangan dikampun ngantos kleruing panah jangan dikampun ngantos kleruing panah wis nggih kaya ngoten niku tanggung jawabipun ingkang putra Ndara Antarja lan Ndara Gatotkaca anggenipun tansah setya dhateng ingkang kuwa boten ngeparangaken sinten kemawon jamah gegabah dhateng ingkang kuwa ya Kakang Semar iki monggo Gus kula dhekaken wonten ing pepungkuran monggo kita tansah nguwuh aren
tinggal kabupaten Kendora. Para pemirsa mohon maaf, sementara live streaming kami hentikan sejenak. Nanti kita lanjut untuk part kedua, yaitu kita ikuti limbuan bersama Mbak Uget-Uget dari Jawa Tengah dan Mbak Alin dari Banyuwangi. Demikian para pemirsa, mohon maaf. Sekali lagi kita lanjut untuk part selanjutnya. Uraniyo Yokuwi isi desa dulu. Selamatan desa, kekuatan desa. Nanging sing diresiki kuwi kok gecing ora bisa disawangan tepat. Materi licik niki. Nggih, diganti niki. Yen reget secara lahir kuwi bisa diresiki nganggo piranti. Nanging yen reget ora bisa disawangan tepat. Diresiki atimu ditungake ya nduk sakurane direnake bersih desa. Muga-muga masyarakat desa Jabuler kene tansah kinayoman ing karahayun murah sandhapangan dilebihno godholan sambikalane Allahumma. Sakwise diluwat ilangno Sukerta lan jendol timalane kang kula sak warga masyarakat sedesa Jabuler kene Allahumma. Duh, apa meriah banget ya no. Tenan beda karo laladan Brangletan. Piye? Nek ning laladan kene kuwi desane ya kene ngake, dusun-dusune iki ya kene ngake.
iya eneng bintang tamune iya engko kudu rata tenan akeh pambutan tembang ya mangku bintang tamune Mbak Eka uget-uget saka Sragen pripun warga masyarakat Jabar semangat diseke bintang tamu engko ketembangan hidup sak roto nih monggo Mbak Eka uget-uget kulaturi jumeneng monggo supportipun cok dadoske cok digawa nang Solo keluarga ageng Jambuwer mugi tansah pinaringan kathah rejeki lan panjang yuswa amin ya rabbal alamin sawetara menika boten panggih kalih panjenengan Ki Yuwana nggih pripun kabaripun nggih awit saking tetunganipun tansah inggih pinanggih kawujudan sakunduripun dadi pangestunipun kula tansah pinaringan sehat lan kabaripun baik-baik saja. Alhamdulillah panggih melih kalih panjenengan dasare dalang sing sudah tidak diragukan lagi ridane. Kula boten aneh panjenengan menika kastan dalang kondak. Oh, ngoten nggih. Lah nggih to apa enten to Pak menika dalang kok sesasi niku mayang niku ping 35. Boten Pak Yuwono. Sik. Lah kok iso? Lho, wong tanggalan iku nek ora 30 nggih 31. Lho mayang ora kok bengi tok. Awan panjenengane nggih ruwah. Dadi tanggalan niku kebak sesasi. Oh, ngoten. Nggih, untuk keluarga Jambuwer mriki karo ngaturi panjenengan rawuh pun jauh-jauh hari. Nggih, jauh-jauh. Upama cedhak-cedhak sak bagian tanggalan. Nah ya saya rene saya makmur tak delok mau sale ning dhuwur kono seragame sesek. Ketok leh tansaya tambah lemu ta. Oke, dungane Mbak Peh coba sesek nang iki. Lah iya tak delok ya saya ganteng manis. Barenge genting kok blangkone sing saya sesek niku. Bener. Kaya ana dalan kondang wong bingung ke wong. Piye rek aku ora bingung, kula nembe pindah niki sowan terus munggah ana ning lantai 2 dhuwur kono. Nggih. Salaman ki lho ya Pak Dalang lenggahe wonten pundi? Nggih. Langsung tak salami, tak cipika-cipiki. Kanan kiri tak kira ki bojone sing asmane Mbak Alim. Lah mang delok menika priksani rambute lak padha kali garwane. Kono tak cipika-cipiki ya meneng ae. Napa Kak kok meneng ora ngene iki ya butuh kok yo. Lah aku ki yo batinku ki ora nek. kaya kene Kok sungguh nika anu garwanipun Mbak Alim ingkang ayu menika. Rek maneh lak sami. Semiran padane Mbak Alim putih panjenengan merah. Jejer wong loro kaya gendera merah putih. Baik.
pirsani para rawuh penonton saking kategian lho ya aja lenggah ngono ki boyo ngadeg sampeyan iki. Iya, boyo ngestokke. Iki sing gawe rasaku yo ora pati penak. Lha kok mboten Nek pamane aku ngono ora apa-apa. Ning Pak Mujiono sing ora trimo. Lah kok ngoten? Kalau bintang tamu wis ngadeg kaya ngene kok diomong ora ngadeg iki lho. Aku jurul umume bintang tamu lho. Biasane iki apa artise kok piye ngono. Kok ora ibu-ibu arep bapak nek sene kono iki lho. Nek trimo sing teko ngono iki. Nggih. Nur sewu, Pak. Boten menika ateges warga ageng mriki menika menyambut dengan ramah kalih Betul kula. sekali. Wong kula nggih sak anake panjenengane dadi wong ala bocah kaya sakmene. Wis padha kaya anakku dhewe. Ngaten keluarga ageng mriki niku. Jenengan tetukan kalau kalian Pak Kades asmanipun Pak sinten? Pak Mujiono, Pak Ketua Panitia ugi menika sampun madeg dados Presiden RI. Pak Prabowo. Nggih, Pak Ketua Panitia. Pak Mujiono, sipipun, Mbak?